marang mangarsa dipun sowani Bambang Narayana ingkang sampun awujud badan sukma lan dene kajat ketekatane saged tunggal dan dapat maju katiga dipun wastani Wahyu Trimanggala tunggal Wahyu Sangalendra angka kalih Wahyu Katentreman angka 3 Wahyu Kaprajuritan kira sawet tekane Sang Narayana anggene kepingin para Pandhawa menika saged kasinuwun Wahyu Trimanggala ana kula yudane kita tinanen marsa padha kasih gandhawa sakjaning jeneng kita anak ulun tunggal menyang kahyangan iki kan dadi maksud ulun Wahyu Trimanggala menika wonten diaktifkan lho. Oh, iya Narayana. Kaya-kaya marga dalan. Jeneng anak ulun ndak menyambani kayangan surat Narayana iki ing puncak salipun winayah kaya nah, yen kaya Narayana. Tekane Narayana ana ing kene iku kaya-kaya kebeneran awit jeneng ulun. Bakal nedhukno Wahyu Trimanggala nanging sing diarani Wahyu Kolong Ratu Wahyu. Kanalendra niku wis oncat saka papan kene kae kali Wahyu Katentreman lan Wahyu
kaprajuritan. Nuli nggih menawi kados ngaten. Lah, yen kaya mengkono wis dibagi dicocokake karo kodrat kang ono menawa sing diarani wahyu kateteman iku bakal sajiwa kasalena yen panjenengane Sri Narendra Bathara Kresna banjur wahyu sing diarani kasatriyan kaprajuritan iku cadangane Werkudara. Lah sing diarani wahyu Ulung Ratu Ulung Narendra iku telu-telu ngandhut. Mengko saka wae sing oleh wahyu Ulung Narendra wahyu sing loro mau padha ngumpul melu sing siji. Dadi kaya apa carane Narayana ngupaya sapa sejatine kang wis kasihane wahyu Narendra para gage baliya nyanggoning Martapada Narayana. Duh, terus ngaten pun tambahin pangestu ya. Yen kaya ngono sak durunge iki taman apa? Wahyu Trimanggala kang kari loro. Kaleresan minggahe dhateng puncak 29 manten Narayana. Napa wahyu setunggal kateteman ingkang kalih wahyu kasatriyan mung sawana kanggo marga awit ingkang napa sejatine wahyu kasatriyan dudu jenengane Sang Narayana. Daya-daya pamit enggal kasebatan enggal kalsana sang sukma sejati Narayana mandhap dhateng Lho. Iki lah. Kumoyo mayang karo. Lho nggih. Kula menika pun kumayane mayang karo. Panjenengan lak nggih. Kumoyone Sang Sri Rama Wijaya. Nggih, kumayane Sri Bathara Kresna. Oh iya, mayang karo. Bener iki kok mayang karo ana papan kene ana nggone alam pengrantungan iki arep golek apa?
Gusti kula menika nganti panjenengan Gusti awit wonten alam bebrayan wonten Mayapada panjenengan menika sinebutaken sampun tinggal saking praja Gusti. Oh iya pancen kaya ngono. Panjenengan ingsun kebono ing alam pangkanan perjuang Pandhawa supaya oleh maju Trimanggala iku kumekaten kukulun ya nah yen kaya ayo kebadali menyang bebrayan mayat mara yo duwe kewajiban panjenengan ingsun duwe kewajiban monggo menawi kados mekaten kuku inggih namung sarujuk lawan panjenengan yo yen ayo padha-padha Jati